Duh Pangeran ingkang Maha Suci, kula sami marek tetunggilan, salir bangsa salumahing bumi, memuji asmane Pangeran. Sugeng enjang para adi yuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adi yuswa ing dinten Selasa Pahing 12 Mei 2020. Sumangga dinten punika kita nampi jejer tatuning manah. Para adi yuswa, menapa kita nate tatu ing manah awit pitembungan lan tumindak liyan? Kados pundi raos panjenengan tatu ing manah nesu kuciwa malah kepara serik. Raos punika saged ing sinten kemawon, saben tiyang saged ngalami bab punika. Tatuning manah dados tantangan ingkang awrat kangge nglajengaken sesambetan kaliyan liyan. Dados tiyang ingkang leres mila kathah pambengan, malah kepara tatuning manah satunggaling tantangan. Kados dene Sang Prabu Daud ing Jabur 3:1 ayat 11. Duh Yewah, mugi kawula paduka welasi, awit kawula rumaos rupek, mripat nyawa tuwin badan kawula nglemprek saking prihatos. Daud minangka tiyang ingkang karenan ing paningalipun Gusti, nanging ing tata gesangipun Daud nate ngraosaken tatuning manah. Kadosta nate badhe dipun cilakani dening Sang Prabu Saul lan dipun kianati dening putranipun piyambak Absalom. Tentu punika mboten gampil kangginipun Daud. Ing kauntenan ingkang mekaten Gusti mitulungi lan ngiyataken Daud satema uwal saking bab punika. Cetha sanget lambah gesang tiyang ingkang leres boten gampil, tansah wonten pepalang lan panggoda. Para adi yuswa, rumaos tatu ing manah lan kuciwa bab ingkang manusiawi, nanging badhe dados dosa menawi bab punika ngrembaka dados serik, dendam lan benci. Milanipun monggo sami miandelaken Gusti ing tata gesang punika. Kita ngrembakakaken mawas diri lan sinau amrih boten serik, nesu, dendam lan tatu ing manah. Kita nyuwun pitulunganipun Gusti amrih saged paring pangapunten dhateng liyan. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka paring pangandika amrih kawula saged paring pangapunten dhateng liyan. Milanipun sampun ngantos kawula nggembel raos serik, nggembel raos tatu ing manah lan ugi nesu dhateng liyan. Temtu bab punika mboten gampil, ananging kawula pitados paduka ingkang nyarengi, paduka ugi ingkang tansah berkahi kawula, matema kawula saged uwal saking tatuning manah. Kawula pasrahaken kaudunipun para adi yuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang paring pitulung, matema para adi yuswa lan anak putu kawula tansah rineksa tuwin binerkahan dening paduka ing sedaya perkawis. Kawula pasrahaken Ibu Helmi Suprapto, warga GKJ Immanuel Solo, wilayah Pucang Sawit, ingkang dasak mangke nembe nandhang sakit. Monggo Gusti paduka ingkang reksa, paduka ingkang tansah paring berkah kesarasan wetah. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Pugeran, Bapak Minto Taruno, ingkang dasak mangke wonten ing pemulihan. Kawula pitados menawi paduka badhe tetep ngreksa paring pitulung, matema sedherek kawula menika enggal nampi raga ingkang pulih sampurna saking paduka. Kawula pasrahaken Ibu Tulat, Ibu Lismartono, Bapak Sugiyanto, Bapak Amung Pracoyo,
lan Ibu Sucipto warga GKJ Magelang ingkang wonten ing pemulihan. Kawula ugi pasrahaken Ibu Tati ingkang wekdal sakmangke wonten ing pemulihan ing GKJ Ngablak. Kawula pasrahaken ugi sawetawis sedherek kawula ing Kalinegoro ingkang ugi wonten ing pemulihan. Bapak Margono, Bapak Samuel Tujono, lan ugi Bapak Agus Budi Pranowo. Kawula pasrahaken Yuli Luther Harifa ingkang dumugi wekdal sakmangke nandhang sakit ing bab paningal. Kawulanipun sedherek kawula ing GKJ Bono, Ibu Sapar, Ibu Priyati, Ibu Sih Mirah. Kawula pasrahaken Ibu Wirya Sumarto, dalasan Pendeta Emeritus Ibnu Prabowo wonten ing GKJ Tlepok. Kawula pasrahaken Ibu Isti, wilayah 3 GKJ Wonocatur, Ibu Karyumi lan Ibu Kusmini ing GKJ Purbo. Mekaten ugi Ibu Indrayati ing Solo. Kawula pasrahaken Ibu Sriti Astuti wonten ing GKJ Tropodo Sidoarjo. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Lini Sutopo ing GKJ Semarang Barat. Kawula pasrahaken Bapak Budistomo ing GKJ Magelang, Bapak Mardiono, Ibu Marsudi, Ibu Sri Windardi ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro. Kawula pasrahaken Bapak Yohanes Mudadi ing GKJ Tuban. Kawula pasrahaken Ibu Nani Cahyono, Bapak Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Ngatini ing GIDJ Trangkil. Ing GKJ Immanuel Sulu, kawula pasrahaken Ibu Tugiani Sunarto lan Ibu Tati. Kawula pasrahaken Ibu Lasiem Blok 6 ing GKJ Gondang Winangun. Ing GKJ Wonosobo, kawula pasrahaken Bapak Lazarus Samijan, Bapak Yusuf Sunaryo, Ibu Endang Sarjono, Ibu Rodiah Sumardi. Kawula pasrahaken Eyang Sarwito ing GKJ Ngalian, Ibu Wahyono ing GKJ Plengkung, Ibu Sunarti ing GKJ Salaman. Ing GKJ Ungaran, kawula pasrahaken Ibu Sukito, Bapak Sembiring, Ibu Surisno, Ibu Munarti, Bapak Ibu Tugiman. Kawula pasrahaken Bapak Jatmiko ing Denpasar Bali. Kawula pasrahaken Ibu Warsi ing Kemenjing, Ibu Apri ing GKJ Canden. Ing GKJ Sragen, kawula pasrahaken Bapak Wursitoryadi, Ibu Sumiati, Bapak Suyanto. Kawula pasrahaken Bapak Chandra Deni Saputro. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Warsini, dalasan putranipun Yohanes Haryati ing Watu Sigar. Ing GKJ Mijen, kawula pasrahaken Bapak Budiono Arung Puji, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Tri Kartono, Bapak Waryono, lan Bapak Moses Taji. Kawula pasrahaken ing GKJ Banyumanik, Ibu Sukarni, Ibu Sutarwi, Bapak Daniel Agus, lan ugi ing GKJ Tanon kawula pasrahaken Bapak Suhadi. Kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang nembe nandhang sakit lan ugi ing pemulihan kawula pitados paduka badhe saged ngginakaken menapa lan sinten kemawon ambrih sederek kawula menika enggal nampi wetahing kesarasan. Kawula pasrahaken pasambat lan pandonga kawula wonten ing asma paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adi yuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adi yuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga. Doa